apa tuh? Calang dong, ingepa nunggil. Ingepa nunggil. Sampai tata krama bapak narjanya ingkang mandekani budaya jawi asli mongki gusti dan sangat penting sana buci brengar sane gusti brengar sane gusti rahayu saking pilihi mungki kawula tansah bekti duh gusti kula nyuwun pangayoman pangayoman tumandang kula sedompongan raka sampeyan putra nita mugi gusti paring pangayoman pangayoman dumateng kawula sarombongan mugi mugi boten pinanggih alangan alangan awet gantos paripurna ibu pinarung warase pratangga pratangga apa kendang penang lawan kongso esorak ikut poro niyaga anun pohon kalaku nengebu thank you.
ojo lali manembang. Nanging ojo amung sak wiya-wiya. Puji suci kang kita asasanti. Asasanti. Mugia kita bangsa widodo widodo tinampes saking rupedo. Mula ayo sekasabeh ralat narimu narimu pandu meng kang maha narom larase pratung arek kuwi pratung kendang botak lawan kok iso sae sora ure ya sora ure raka sambaya putra raka sambaya putra keleso ing sambiko maring pangeran pangeran mugi kadang mitra sami kaleso rek ing sami kala sami kala kita pina ing pilahi acan panunggil hanya panunggil rokopi saraton junjung budaya seni Jawi asli Jawi asli tinggalane kang sampun sumaragi mesti paring ono sambaya putra sampun ngayahi pakaryan pakaryan manghibur ugi sampun bayaran gegesti paring ana pangayoman pangayoman dumateng kawula sarombong Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.